Jumlegluk bumi saya panas. Tingkaing menungsa ing malam donya saya ngrembaka. Datan kena mendha saya angkara murka kang denumbuh. Nalika semana bencana wis dumadi ing ngendi papan tanpa pitung. Kocap nempuh wonten tratah klampi sireng ing tratah papan dening Sang Ismaya ya Sang Semar Badana ya gugah. Atining Sang Ismaya satemah nggadahi krentek Sang Ismaya Sang Ismaya Mareka ten prayitna samuriris eka bali ong titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Gilar-gilar yayah lintang Bima sakti begegek ugak-ugak hemel-hemel sak dulita lae iki anak-anakku kang padha prapta nulindak timbali wis teka kene. Kok sajak nunjang palemu teka kene iki ngopo iki mau iki? Nah aku ki urung siap Pak wong kene lagi nganggo kathah. Malah wis kono wis lekas. Dasare yo rada ngantuk ora nyepake notasi wis. Mula persiapan kuwi penting dole. Aja njur kotak katokan ae. Kaya widakna aku ya perlu. Petruk Garing Bagong kabeh padha slamet dole. Nggih awit saking mangestunipun Rama sedaya manggih kawilujengan raharja nir ing sakara-kara Rama Yayi. Semanten ugi kula Pak. Awit saking mangestunipun Bapak Semar sedaya manggih slamet. Mboten wonten alang setunggal menapa saged pinanggih wonten ing mriki. Syukur. Dole wonten dawuh. Wonten dawuh Pak. Apa Pak? Mulane sira kabeh ndak timbali marak mangarsa kene iki ora ana liya kejaba. Atiku ki ngrantes marang kahanan wektu dina iki, nggih. Lah bapak niku ngrantes napa? Wis sepuh kok sing dipikir iki napa? Sing dipekalih iku napa? Wong ya ajeng dahar pun enten sing didahar, gitu. Anak nggih pun do mentas, pun do mapan dhewe-dhewe. Leh mapan apa?
Wah bersek bendina sarung njur kuwi ae. Bodho mung cap gajah werna kuning ora tau ganti kok mapan. Apane kok seragam njur putih ae kuwi kok. Halah, Pak. Wong iki mbok ya duwe panarima. Aja risane mung njaluk karo njaluk. Nyatane ya ngono mulu aku protes karo Petro nek ngomong anak wis mapan-mapan kok ndi. Ya ora ngono lho Gongges iki awake dhewe nganggo nyem-nyemi wong tuwa ki ngono kuwi. Supaya Bapak Semar kuwi ora menggalih sing neka-neka ben iso menikmati masa tuanya ngono lho Le. Ya mbuh nek ngono. Aku iki wektu dina iki menggalih marang kahanan wektu dina iki to Le. Barengi kahanan kaya ngene iki sapa sing ora budreg? Sapa sing ora judheg hara gagasen. Iki bumine saya panas, saya jumegluk ning endi-endi dumadi peperangan, dumadi pagempuran ning endi-endi papan dinggon. Menungso eneke gur sawo congkrah, eneke mung tansah poyok-poyokan malah kepara padha saperangan padha paten pinaten. Ha ngono ki apa atimu ndak krasa apa piye to Gareng? Petruk karo kowe Bagong. Weh jane nggih kula nggih ngrumaosi mo. Kula niku nggih krasa wong nggih kawontenanipun ngeten iki kados kula wong cilik niku saged tumindake napa? Semanten ugi kula, Pak. Wong kula niku cah cilik kaya ngeten niki sagete niku napa? Mundur, Truk. Senengane nyelo-nyelo wong aku ki ning kene iki ben semau ben supaya ketok Pak Untung kok. Supaya sesuk disangoni kok. Oh, malah ndremis. Ah iya. Wong kene iki neten lho Pak, wong kula niki ngrumangsani wong cilik wong klak-angklik lungguh dingklik mangane mung saithik gitu. Sok-sok dirotol pitik ya niku. Kula niku mung ngrumangsani ngeten. Tegese kula niku ngrumangsani nek kula niku wong cilik niku mung sagete napa. Aja dumpeh kowe wong cilik ndur kaya duwe pikiran kaya mangkono ki ora bener to Le. Kamangka wong cilik kuwi duweni ya kuwi duweni paugeran, duweni pemikiran lan duweni tembung kang bisa kanggo paugeran wong kang dadi pangarsa ngono. Kabeh ki gumantung dumadi saka wong cilik. Lah nek ora nek wong cilik pangarsa ki arep ngopo? Apa arep mrongos kaya ngono kuwi. Mula aja dupeh wong cilik sampeyan njur sak kepenakmu dhewe karo wong cilik ora iso. Ora iso, kabeh kuwi memu gandeng-gandengan anane wong gedhe saka wong cilik, uripe wong cilik saka wong gedhe. Ngono Gareng. Wah nek ngoten nggih beda cerita tegese. Dados kula niku dadi wong cilik nggih kudu tansah tumut-tumut ing bab pembangunan. Iki pembangunan iki aja mung saka ing watak, aja mung saka ing ati, aja mung saka dalan ning hatimu kang pikiranmu ki kudu didandani. Supayane apa? Supayane ing besok sia dumadi desa kang gemah ripah Karta Tata Toraharja, Ger. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kandho anggrimeng. Lelena tanpa kanin yen tandulusa yen tandulusa mengko sang Jahutama ing lah sidane piye to Pak? Iki amake dhewe rembukan ing tak karepne ngene. Kang tak karepke aku kowe Bagong Gareng karo Petruk ayo sengkut gumergut bebarengan bangun desa. Desane awake dhewe kuwi digulawentah supaya bisane apik, supaya bisane becik. Yen ora awake dhewe kabeh wong cilik iki melu cawe-cawe, sapa to Le? Sapa kang bakal nututake, kang bakal majokake desane awake dhewe? Ya maju sidane ngenem apa nyura iki? Enem wae. Iki nang kene akeh para pengamat seni lha enem wae. Ora macem-macem lho Pak kowe Pak. Kentel kentel karo wong tuwek. Aja bingung nek Pak Lik muli genjel maksudku. Kene iki akeh para pengamat seni ngono. Lah iya ya pangapurane aku murung madang. Ayo tole-tole.
Ayo padha sumingkir aku tak njaluk tulung karo sedulurku papat. Ayo tontono saka keduan tak jalukane tulung supaya ngewang-ewang kang dadi ajatku to Le. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduang rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa carita mangkono. Sang Nayantaka yang Semar Badrana sigra mantheng maladi hening. Sigra arsa ngedalaken sedulur ingkang mapan wonten ing wadhake Sang Badranaya. Ora pepeh, pating barabal, pating barubul. Wujud jim patang perkara kang mijil saking angganing Sang Ismaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sirim penteleng ing kalbu pambukaning warana talin saking layak pliyeping aluyup Kakang Badrana Kakang Ismaya ana wigati apa dene jeneng sira nimbali marang aku sak kanca-kanca kabeh ana apa Kakang?
Kowe Tala Tirta, Kala Dahana, Kala Maruta lan Kala Bantala. Ana bakakana wektu dina iki jeneng sira tak timbali supaya metu saka ing nganggaku kene iki ora ana liya kejaba. Aku arep njaluk tulung. Aku arep njaluk tulung karo jeneng sira kabeh. Nggonku bakal duwe gawe iki. Ewang-ewang ana aku ya. Lah war njaluk sumbangan beras pirang pikul tak trika blicang ngono. Ora ngono jerumuk kowe. Ora, aku ora butuh ya ngono kuwi. Apa kowe njaluk tak teri wujute banyu pirang galon Sukamulya kene nggone. Kuwi udu yo anudu. Apa kowe njaluk tak teri widodari kok kene kiwa tengen akeh kiwa tengen dalan kono mau. Malah kuwi pengamatan kuwi karemane sing nyekel keyboard nek ngono kuwi. Apa kowe njaluk tak teri sawit pirang kapling nek tak terus udu kuwi aku ndak butuh ya ngono kuwi ndak butuh. Aku butuhku ki mung kasetyanku, kasetyanmu marang aku kuwi anggonmu sedya ngewang-ewangi nggonku duwe bot repot. Ngono. Lah Kakang Semar iki arep duwe bot repot apa? Marage kandhakno karo aku Kakang Semar. Aku ki bakal bangun desa. Bakal bangun desa wektu dina iki njaluk tulung ewang-ewang ana kawat-awat ana. Menungso sing ora iso duweni jiwa. Rasa menungso sing ora duweni jiwa tresna marang desane kuwi yen kena kandhanana yen ora kena cemplungno peceren ngono wae sisan. Sabab apa menungso ki yen ora kena dikandhani, becik dikandhani ora kena dijlomprongno ngono wae. Wah, aku ngono ora matukne aku ora jlomprong. Lah karepmu piye? Lah nek aku tak kandhani ora kena kandhani pateni. Oh, malah saya sadis mindakmu. Aja. Wis, wektu dina iki marage ndak kanthi donga pangestu ngreksanen kiblat 4-5 pancering padukuhan karo gedempel kene ya nyaluk pangestumu Kakang Semar muga-muga kalih sing rubeda Kakang Semar. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduang rimang lelena tanpa kanen yen tan tulusa
Iku sanyatane kunjang seret winangun resep kang miasi resep kang miasi sesindenan keplok babinjalan menuju prana bangkit maka kang wirama sigra saya lega sumandhing kalilin gonjang leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar maring goruming puri sesindenan kaplok suwe-suwe menuju prana bangkit maka kang wirama sigra saya lega sumandhing kalilin Sang Nata Duryudana singgah siniwaka nenggih negari pundita ingkang pinangka pambukaning kandha
negara sinangga ing Pertiwi kasonganing Akasa datan kadi kang ginupiting mangki negara setunggal darbe nama sedasa sirebane Garing Astina ing Garing Gajahaya liman benawi ing Kurujanggala pramila sirebut negari Hastina karana rumuhun yasaning Sang Prabu Hastimurti Gajahaya liman benawi kinarep panget lamun do inguni kedatoning Dwi Pangga mila sinebut Kurujanggala awit ingga samangke maksih dadya palenggahaning darah Kuru. Jroning carita ing mangke negari Hastina dadi negara kang ageng nanging kirang agung, najan wus ayom nanging kirang ayem. Apa to sebabe kang mangkono labet najan negari Hastina, negari kang jembar tebane amba jajahane gedhe wulu pametune, pepak wadya sak gegamane kang sarwa jero jagange kandel betengi nanging kuciwane tipis mring panembahe saya suda rasa kamanungsane luntur rasa asih satemah koncatan rasa unggah-ungguh subasita myang tata kramane para muda tebing tata susila pramila dangu-dangu kadikataman sungsang bawana balik uripe wong sapraja mung nuruti karep numpuk bondo lan nikmati ngraga dimen antuk pangalembana saka ing tangga madat madon main lawan minum wis dadi budayaning bangsa Ngastina ageng alit jalu estri wis kapirut marang nikmating maksiat kalancut kepencut marang nikmating sanggama Siang Rati Taberi nenangi kridaning birahi datanipun lamun ya ing kono marganing bilahi keplek kecek dadu kopyok ceki piye yang do minum brantah ngembrah denan gep lumrah pebasane kaya saomah wiwit saking kita inggo desa ngadesa minggah ing Parden banting kertu gebrak dampar udu dinar wadana bingar swara denumbar yen pinuju menang anggen nyomain nanging yen kalah pisuwane ndridil kaya maling kodanan gentayangan kang samya wuruwaragan nyangking gendul grundal-grundel gedumel swarane kasar sasar susur kang samya ngawur turut marga gembar-gembur swarane berbeki tangga kaladuk ngen ngunjuk katemah kaluntak-luntak kang glithak sanggon-nggon satemah dadi gotongan wonten malih wis mualit pinggir kita remu-remu soroting pandam kawuryan wirawiri wiragane kang samya andon asmara yayah satpada kang kayungyun aruming puspita leledhak-ledhek solai wanita tuna susila lengkat-lengkot lelewane milangoni memalat sih mikat priya ingkang lagi lali garwa myang putra ana malih kang lagi tanggapaning Sukamulya brandal maling alang migung babah giring jebol kandang kampak kecu siang dalu rampok begal sangsaya ugal-ugalan nalika semana sinten kang astapa saling praja jejuluk Sang Prabu Duryudana ya Sang Kurupati ya Sang Jaka Pitana lenggahing dampar denta kapiting para badaya sarimpi lari badak kanan kiring ginanda wida jepat kasturi mangambar-ambar gandanya sinten kang parang caket munggih rangasa nenggih ingkang kapenah paman nenggih Sang Patih Harya Sengkuni Sang Harya Julik ya Sang Trigantalpati sinambeting untat paswan ingkang rayi nenggih Raden Karatowarma satya ing tirta tinalang ingkang anindi kang samya siba begambir hambalabar yayah roping Jalanidi nganti tumeka ing pangurakan Jawi nalika semono seda tansah nenem jinem tansah nengga sabda tama saking Sang Prabu Duryudana ingkang kadisamangke dereng kersa imbal pangandika kaya mangkono rereh ruruh
sabdane Sang Nata Prabu Duryudana pecah marang sepining Kang Swadana. Mangkya darajating praja kawuryan wasanya pangrehing ukara tanpa palupi silas tuti no sarjana kelu kalunglun kala titra didem tandhaning mati hardaing rat dening karoban rupeta
sidhem jroning pananggelan sembune kawuryan paran wigatining karso sang nata Duryudana Prabu kang miyos tinangkil beda lan saban-saban akanti Prabowo kekas kataring tias ong tanono kang nyabawa samyana angga sabda sang natara yo bangku sebangku paman Haryo Sengkuni padha bagya tekamu durung suwi ngabiyantaraning sun paman nak nanen inggih nggih awit saking pangestu paduka Raharja sawan kula ngaturaken taklim kunjuk ing sandhap padha paduka nggih anak Prabu Duryudana yo tak tampa paman ora liwat pudyapalipun anak Prabu Duryudana iki murutu pedhak marang paduka paman Sengkuni sampun kula tampi kapundi mugi dados jimat paribih nggih Kartoparma padha becik tekamu durung suwih Kartoparma nokno inggih Koko Prabu awit saking pangestu paduka Raharja sawan kula ngaturaken pangaboti kunjuk ing sandhap padha paduka Koko Prabu ing Ngastina ya wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kapundi ing mustaka lumewering jaja mugi pepahana rah daging kayuanan kula paman Sengkuni apa ndadekake kageting tyasira paman pekenira paman piniji marak mangayun paman Haryo nokten inggih nggih kumejut kumite raos sing manah kula pindha kambenganing salamba pinanjering alun-alun kaboncanging maruta dumawah ing sela kumejut kumite caruk wong maras raos sing manah kula nggih nanging sampun ngabiyantara sareng sampun ngabiyantara jingandika anak Prabu Duryudana raos sing manah kula pindha siniram tirta ing wanci windu nggih apa kang dadekake semono anggonmu duwe rasa pangrasa paman anak Prabu kula menika namung adapur patih menika abdi menawi nampi timbalan menika menawi mboten badhe nampi dawuh inggih nampi ganjaran menawi mboten nampi ganjaran inggih
badhe nampi pidana, nggih. Yo. Nanging isih akeh palimarman ingsun, pangapuran ingsun kanggo jeneng sira Paman Sengguni. Upama sira kena pidana pati, bakal ndak hapus dadi pidana lara. Upama pidana lara bakal ndak hapus sak kabehe Paman. Syukur mangayu bagya nggih, Paman. Moragi maju sawetara. Sawetara maju. Ingsun bakal mbabar wigatining paheman. Kartoparwa. Kartoparwa. Oh, lah merjeh ya ngene kok. Wonten paring dawuh Kang Prabu Moragi. Midhangetno ingsun bakal mbabar wigatining paheman wektu dina iki. Sedika kesaken dawuh. Handrah ingkang puspitorum kasriring samirana mri sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Paman Sengguni marmani Paman Sengguni ndak piji marak mangayun kene ora ana liya mung kejaba Paman ndak ajak menggalihake babagan kang tumempuh utawa kang dumadi wonten ing praja Ngastina wektu dina iki Paman kawruhana Paman Sengguni yen wektu dina iki kahananing praja Ngastina wis ora padha karo Ngastina kang biyen. Waktu dina iki kahananing praja wis beda adoh karo jaman praja Ngastina biyen. Ora ana liya kejaba sabab aku wis rumangsa wektu dina iki praja Ngastina iki wis dadi negara kang ketinggalan ing bab pembangunan. Yen ditraju lan dibapa timbang lawan negara liyane. Negara Ngastina iki wis cetha trewaca. Yen saiki dadi negara kang wis kesingkur marang kemajuane marang negara liyane Paman. Nggih, mangke rumiyin nggih. Saderengipun ingkang Paman nyuwun pangapunten mboten kok ndisiki kersa nika babar pisan mboten. Nanging anak Prabu menika saged paring dawuh kados makaten menika liripun ngangge pertimbangan utawi ngangge perlambang utawi ngangge baba timbang saking pundi menawi ndika ngendika negari Ngastina menika kawon kaliyan negari lintunipun napa nggih kalebet negari Ngamarta menapa to nggih mboten wonten asares kajawi nggih negara Ngastina samangke sampun kawon kaliyan negara Ngamarta kaendane sampun kawon kaliyan negara Ngamarta negari Kumbina, negari pundi kemawon sakmenika sae-sae. Nanging wonten pundi negari Ngastina menika wonten pundi sak wontening redana pinten atus yuta, pinten atus miliar menika wonten pundi? Sedaya mboten enten tanjane, Paman.
Kaya kena ditanjak ning tuku gong Cina ngono kaya. Kok sik maido. Nah ketane nabuh mak piyek. Njur lali vokale. Menika ngeten lho nggih. Menika nika namun saking pintere para juru warta, para wartawan-wartawan menika anggenipun mambiarakaken utawi memberitaken ngoten lho. Nika sami pinter anggenipun ngolah basa, ngripta tulis satemah negari Ngamarta nika ketinggal menjila. Lah saiki ing pundi? Ngamarta niku namung kondang kaloka Kajanabria negara ingkang maju, negara ingkang sugih, negara ingkang sugih bondo bandu mboten badhe kekirangan niku namung jarene. Nyatane negara Ngamarta niku sak pirangan nggih wonten sekedhik kira langkung 50 meter gitu sih mblethok nika nggih enten. Iku pralambang utawi negari Ngamarta niku nggih dereng sae. Pramila nggih anak Prabu menawi sak menika ndika menggalahaken bab menika ndika nika klentu nggih. Leng-lenging driya mangu manggung kong kanduan rimang lirlena tanpa kanin ong yen tandulusa yen tandulusa mengko sang Dyah Utama ya ndak tampa kang dadi atur ora dadi ngopo paman nanging kawruhana kang dadi goreh rongeh atiku kejaba iku uga ana salah sawijining kang dadi bingung wektu dina iki paman wonten napa to nggih kok ndika niku bingung niku enten napa samengko aku go entuk nawala utawa layang saka Kakang Semar Badranaya yen dheweke kuwi bakal mbangun desa wektu dina iki mula aku kasuwun supaya nyekseni anggone padha bangun desa wektu dina iki paman. Mengke riyin. Dika ampun grusa-grusu. Ampun grusa-grusu, ampun njur tumindak ingkang liar saking parembakan nggih. Dados ngeten. Menawi ndika nika badhe midhangetaken atur kula Semar niku anggenipun bangun desa menika namung samudana utawi pados dalan supados pikantuk redana utawi pikantuk sumbangan ngoten nggih. Menika namung redana ingkang dipun ujug utawi dipun ajab nika redana. Menawi ndika mboten pitados mbok inggih dipirsani piyambak. Menawi Semar nika inggih namung badhe pados turan. Lah Semar niku gadah napa? Wong kathok mboten gantos. Kajeng bangun desa niku sing nggih bangun niku bandane sinten to nggih. Pramila anak Prabu kedah pitados menawi samangke paduka menika dipun badhe dipun glithuk utawi badhe dipun rekayasa dumateng Kakang Semar Badranaya supados ing samangke ndika kersa sabiyantu utawi rawuh dhateng ing Klampe Sireng ing samangke menawi sampun ngantos dumugi Klampe Sireng Semar niku badhe ngubengne kotak amal kok nggih. Lagi cawawan sabda Regang sumewa wonten dirada mata pedhot king wanti lan sawaneh anarka kutha ngerat pandengan leng-lenging driya mangu
mangungkung kanduang rimang ong Dorana leleno tanpa kanin yen tan tulus kunet rijal panca sila raden kunet dadi dasaring nagara Rama ong kunet ong pandita akarya angsit pindha kumbang caping tawang susuh angin ngendi nggone salukune wong marati pinter jarwa muda mudane sang Prabu Tresna mumpung ana ngoti sarananing praja ngoti sarananing bangsa pandita akarya wangsit pindha kembang kacaping tawang amit pasang kaliman tabe tinebehna ing siku denda cinaketha ing tirtawaksama sinuwun Prabu Duryudana kang gedhe pangapura jengandika sinuwun dene kula menika sampun wanuh-wani marak mangarsa jengandika sinuwun Prabu Duryudana ingkang tanpa tinimbalan sinuwun iya ora dadi ngopo ki sanak wis gedhe pangapuraku marang jeneng sira tanging sakdereng aku njaluk ngapura ora jeneng aku iki mitambuh nanging pancen aku iki durung wanuh paduka kuwi sapa pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi peparapitra ki sanak nuning nggih Sinuwun Duryudana dipun tepangaken kula menika pendhita saking Ngawiyat
dening peparap kula pun Pendhita Sangkara Dewa. Menika dados peparap kula sinuwun. Begawan Sangkara Dewa. Begawan Sangkara Dewa. Saka negara Ngawiat. Banjur iki mau paduka saka ngendi? Saka ngendi lan apa kang dadi sediamu Sang Premban? Ngeten sinuwun. Katemben mawon kula menika nganglang jagat. Katemben mawon kula menika nganglang jagat. Lan nyawang saking katebian menawi negari Astina menika dipun sawan saking inggil saking katebian nika kados dene Basanta ingkang kataweng hima. Tegese srengenge ingkang kaling-kalingan mendung. Pramila lajeng rumaos gumun tuwin ngungun raosing manah kula tekataken mandhap jumujuk wonten ing Kedaton Agung negari Astina menika sinuwun. Wah, pancen bener kang dadi kandhamu Sang Premban. Pancen ndak dodo yen wektu dina iki negara Ngastina katemben peteng dedet lelimongan. Kaya peteng dedet ora ana marga kang prayoga kang tumempuh supaya bisa manggih rahayu negara Ngastina wektu samangku. Pramila Premban, mbok menawa ana keparengi paduka Sang Premban Sangkara Dewa, aku njaluk tulung lan njaluk usada supaya paduka iki kersa madhangake kang dadi petenge negara Ngastina iki Sang Premban. Oh, ngaten? Ya. Lah lajeng paduka nyuwun dhumateng kula menika napa paduka sampun nggadahi rasa pitados tuwin rasa bombong dhumateng kula? Kok lajeng badhe nyuwun tulung dhateng kula supados madhangaken ingkang dados petenge negari Ngastina menika sinuwun. Aku duweni rasa pangrasa yen paduka iki Pendhita Linuwih, Pandhita Wiksaksana bisa madhangi pepeteng kang tumempuh ana ing praja Ngastina wektu dina samangke. Oh ya. Mangkene sinuwun. Menawi paduka pitados tuwin nyuwun tulung dhateng kula. Negari menika wontenipun namung kalih. Sepisan wontenipun jaler kaliyan estri, ala kaliyan becik, padhang kaliyan peteng, luwe kaliyan wareg, toya kaliyan daratan. Pramila menawi paduka pitados babagan kalih perkawis menika, menawi ala kaliyan becik menika tesih manunggal menika nggih boten badhe tentrem adem. Tegesipun ala kaliyan becik nika dados setunggal panggenan nika boten badhe tentrem sinuwun. Tegesipun kados pundi Premban? Menawi paduka tasih ngempalaken menungso ingkang samangke tesih nggadahi tumindak utawi jiwa ala dipun kempalaken kaliyan tiyang becik menika salaminya boten badhe tentrem. Negari menika tansah goreh rongeh kemawon sinuwun. Lajeng kinten-kinten sinten ingkang samangke mboten dadosaken tentreme negari samangke. Kula mangertosi bilih samangke paduka menika nembe menggalihaken ing benjang perang Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang badhe unggul nika Pandhawa kaliyan Kurawa nika nggih napa mboten? Nggih. Pancen leres ingkang dados dawuh pangandika Premban. Ingkang kalih paduka menggalihaken ing benjang kang dados lumengser keprabon gantosi dados ratu negari Ngastina menika sinten paduka inggih tansah menggalih menika leres napa mboten? Nggih, leres. Angka 3 paduka tasih pados prayogining lampah sinten ingkang kinten-kinten dados urup-uruping perang Bratayuda Jaya Binangun menika nggih napa mboten? Nggih. Mboten iya. Lajeng angka sekawan menawi paduka kepengin mangertos ingkang dados bribik-bribik ing mboten tentrem negari Ngastina menika mboten wonten sanes. Inggih, setunggal Semar angka kalipun Kresna menika ingkang dados mboten tentrem ing negari Ngamarta lan Ngastina samangke anak Prabu.
kagatri sanggap pirang ore nanggul ginembit gambit dosang retnaning bawono kok paduka iso kandha kaya mangkono kuwi dasarmu apa Bremban lho kula nika dasar saking mangertos nyuwun pangapunten ambak kula nika pendhita saking desa ning kula nika sejatosipun pendhita ingkang wegik tuwin pendhita ingkang sekti mandraguna wah ya iki ngerti wong aku nek aku ki ampuh nagi iki njur ditawak-tawakne kampuane paduka kedah pitados dhateng kula Sang Prabu menawi pendhita menika sampun paring dawuh kula kinten awon-awon badhe meleset menika awon-awon awit napa Kresna kaliyan Semar kedah dipun pejahi menika inggih menika ingkang dados beteng negari Ngamarta ingkang badhe njalari ing benjang para Kurawa nika kawon anggenipun perang Bratayuda nggih riyen nika semula atur nah ada tekan kene kok ora urun rembug lak ya rugi ta iki nyuwun pangapunten Sang Premban gandeng kula wit wau nggih sampun midhangetaken gantos sabda tama paduka Sang Premban ingkang munulyeng jagat ya menika kula badhe matur lah kinten-kinten paduka badhe mbantu kula sak anak-anak kula sak wadyabala kula sak rombongan kula Ngastina niki kinten-kinten nika wonten ragat utawi maharipun napa mboten awit wonten tetembungan jer basuki mawa biya ya awit menawi napa-napa nggih cara sakniki nggih kedah ngangge bensin lak ngeten nika Patih Sengkuni bakal ndangu babakan kuwi nggih kula nika senengane padang arep padang mburi nek iya ya iya nek ora ya ora nek kula ngoten mawon mboten sah mulek ngoten mboten sah nek kinten-kinten nggih nek mboten nggih mboten ngoten lho dados niku cetha nggih cetha dados dika nika badhe nyuwun wujudipun tetumbasan utawi bebingah napa ingkang badhe mbantu dhateng para Kurawa nika badhe nyuwun napa ya Blaka Suta blak kutang terus terang wae Patih Sengkuni anggen kula badhe sabiyantu dhateng paduka tuwin anak Prabu Duryudana niku sejatosipun kula niku sampun ikhlas lahir batin mboten badhe nyuwun napa-napa babar pisan mboten kula niku sanes pendhita ingkang cap redana utawi cap dhuwit nika mboten ning menawi kula disukani nggih kula tampi nanging menawi mboten sukani kula nggih mboten napa-napa menawi namung sanes dinten nggih kula genahke ngoten mawon ya sendelo ya dados ngoten nggih kula niku blaka mawon mboten badhe nyuwun napa ning lah niki ning anak kula ingkang wonten Jawi nggih menika pun Prabu Kusumadewa menika ingkang badhe nggadahi kepinginan nika nggadahi kepinginan gitu Kusumadewa nika nggadahi kepinginan mbok menawi wonten ing muluring penggalih iklasing penggalih paduka anak paduka ingkang putri inggih putu paduka Patih Sengkuni putra saking Sinuhun Prabu Duryudana ingkang sinebat utawi sesilih pun Endang Lesmanawati menika badhe kajatu krami dening anak kula pun Kusumadewa lha cethong ya genah ta ngono dadak angel genah sekian ngono ya ora nek selak kurang ya njaluk bapak-bapak jasuma aja kuwatir nek niku pripun anak Prabu kula manut kalian paduka Paman Sengkuni nek kula nggih manut mawon niku gadahi nilai jual ingkang tersendiri mula duwe anak wedok ayu gitu niku nggih kudu disyukuri sok menawa dirabi kali wong sugih niku menakne awak ngoten lho nek wis duwe anak ayu dipek karo wong ra duwe niku nggih penak tegese dipepe anak ngoten niki pun saniki ngeten nek mawon ingkang kula mutusi Sang Pendhita atus pundi Patih Sengkuni sakmenika
panglamar utawi panyuwunan paduka badhe kula tampi sauger ndika anggenipun sabiyantu dhateng para Ngastina para Pandhawa nika lair tumusing Batos. Kula lair Batos anggen badhe mbantu dhateng Prabu Duryudana. Nggih, ringaten pun. Saniki ndika nenggawa teng pagaran Jawi ing mangke kula ingkang badhe ngabani utawi ngadani dhateng para wadyabala Ngastina nderekaken tindak paduka saperlu madosi Kresna kaliyan Semar. Ngaten mawon. Nggih, ringaten Sang Prabu, monggo kula badhe nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Duga-duga digawa kongsi aja nganti keri Sang Rembang. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduang rimang ong lerlena tanpa kanen wong yen tan tulus bayam to